Nggih mboten. Gareng riki niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane kongso. Nika ora gareng-gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dhek labuh rabet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike gareng nang kono kuwi? Wah, edan. Iki ngono aku dilabuhi gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ora tolong ajare. Wis tau dilabuhi gareng ngono. Gareng ki anakku. Waduh klenu e. Wah, saking mempengku. Sinuwun Puntadewa. Piye, Bagong? Sampeyan niku jaman babat Alaswana Marta. Sapa sing ngingkirke jin-jin? Lah sapa? Nala Gareng. Niku nek nggon mantra jin pintere ra jamak-jamak. Sampeyan mboten belani? Aku ra iso perang. Aduh, ya. Iya. Ya wis yo, nonton karo aku yo. Munyo. Ada apa cengelmu kowe. Ngapa kowe ngunekke aku munyo? Aku iki ngapa melu nyampar sirahku barang ngapa? Aku ora jarak. Ora sengaja saking kagetku ndara Werkudara dadane metu getih. Heeh. Edan. Kok biasane dadane metu kusune. Kok metu getih iki piye? Ndara Janaka klepat aku ki ya arep klepat to. Sirahmu ngalang-alangi kok. Ora sengaja. Yakin ora, Tru? Sumpah. Wah lah, mbok bumi langit tangkep. Ora sengaja aku masa aku nendang sirahe kakangku kualat. Oh iya, ya wis nek ora sengaja. Wis kono gek mangket ngono. Ndak salah kadohan to Ndara Janaka. Iya. Asem kleru dalane rame. Gong Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Pangling lah kok nuwun sewu gandeng kula menika derajatipun namung Panakawan sampeyan Nalendra mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang kula dereng nate srawuh sampeyan niku Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Nala Gareng apa iki isih kancamu apa piye Duk ngawur Pak aku ora tau srawung karo Nalendra Sabrang Petruk kuwi mbok menawa tepung nek ketok-ketoke aku kok kaya urung tau ngerti Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal kenal ora Gong tepung aku lah sapa Gong sapa sik tak iling-ilingane udu tak kira sapa tak kira sapa tak kira nek Tusia udu. Dedepi adeke le kejem kok kaya ngawur ora. Sinuwun sampean sinten? Yen kowe takon karo aku Nalendra saka Pudak Setegal. Wah. Pudak Setegal ya. Ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo. Jayeng Logo. Ya. Kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar? Mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar. Lah pripun to? Walah. Yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Maloyo. Nupaya menyang endi dununging Semar? Semar. Ngerti yo aku tekan ana ing papan kene niatku mung bakal boyong marang kowe. Apa to sababe dene kowe bakal tak boyong? Negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Mongko cetha dawuhing dewa
yen to aku kudu mboyong Semar. Kuwi gantine negaraku iso waluya temaing jati dadi mamulya. Negaraku bisa sirep pagebluk ing tumama ana ing prajaku ya kuwi Pudak Tegal. Yen to negaraku ditumbali nganggo getih Semar Badranaya, Semar kowe manut ora boyong eneng negaraku dina iki engko. Reng kok kowe to, Reng? Biasane iki Bagong kok wes saya nganggo ganti apa terus sing ngerol kok mengkon Bagong terus. Gareng ya butuh punya nama. Waduh. Butuh tampil. Nolo Gareng kowe arep ngopo? Sinuwun Prabu sapa? Jayeng Logo. Yo, aku Nalindra Prabu Jayeng Logo. Ih, sapa iki? Wong kaya terwelu nyeletak bathukmu ki piye? Wah, iya wangun nek kowe nek nesu wangun padake rumangsane menungsa iki. Wah, lah menungsa. Sapa kowe? Anake Semar sing barep insinyur Nolo Gareng. Yo. Nganggo insinyur barang lulusan ngendi rek cerewet Petro rasah nyangkem. Nggo ngapus iki bebas wae. Insinyur IR. Insinyur Nolo Gareng dasar kepara nyata. Kowe sapa? Prabu Jayeng Logo saka negara Pudak Tegal. Kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya, ya kuwi bapakku ya ayahku. Kowe ngandhake ento negaramu ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ning negaramu. Ora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe, kowe mesti ngerti dewa kuwi sing maring sasmita sapa? Dewa sapa? Wewisike kayangane ngendi? Aja mung patok bisa ngucap. Arep awakku kuru kaya ngene. Nami ditanding karo ratu kaya kowe ganep 10 ora bakal tak tinggal ucat. Leleng tenan. Munia. Dewa sapa wewisike lan kayangane ngendi? Tak paranane, kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo dadekke sambel anu apa jenenge? Tumbal. Dewa ingkang wisik karo aku. Ming swara tok sing tak tampa. Genah kuwi dudu sasmitaning dewa nanging kuwi tanggamu kuwi nyetel pidato. Aja waton bisa ngucap kowe. Semar kok arep digo tumbal. Ora ana wong ngilangi pegebluk kok dadak nganggo tumbal menungsa padha karo mateni sama padane menungsa. Ilanging pagebluk ning negaramu ki kudune kowe merintahke marang para kawulamu manembah marang purbaning Wang Mahanasa. Tansah ngucapake syukur kersaning Gusti. Dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi Gustine. Ning mergo nggonmu ora tau ngucap syukur, mergo nggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti kang karya jagat, mula negaramu diparingi pagebluk. Telekke. Kowe kena Boyong Semar. Waton iso nglangkahi kuwandane Petruk Gandrawala. Lho piye kowe? Lan apa? Aku sing gedhe. Aku ya mung ngomong tok ngene. Nek kon gelut ya ora wani kok ya men ketok aku ki merabu ngono lho. Men ketok aku ki rada gleleng ya tak kurbanke kowe. Wani ora? Ya wani le wani padha dedeke kok. Oh, adikku wis wani. Kena kowe Boyong Semar ning kudu nglangkahi kuandane kae sing irunge dawa kae. Sing irunge dawa kae sapa? Kae adikku lanang. Ayal Gojo Karang Kardempel. Pira wae wedhus sing mati mungsuh kae. Ya terus. Wantene kowe ora wedi musuh adikku Petruk. Langkaono bathange adikku sing matane amba kae. Endi sing matane amba ndi? Nole ora ana. Wah, edian. Wah, wong kok kaya plentong. Plentong nyentrum ndasmu ya. Wah, Bagong wis mulai nganu omongane sak karepku dhewe ngopo kowe? Wani ora, Gong? Wah, sing tak wedeni apane? Ngendi? Wong pamane wong neder katetayan. Ayo, metu coba. Ayo, metu kowe apa aku sing tenane panjenengan. Ayo, metu. Cegal aku, jaman. Oh, Petruk kakangmu kae tututono. Lah kok srintil mlayu dhewe. Nututi karo raja kae mau kakangmu iku nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututono. Nggih, wah jan kare iki wis ngrepot-repotke wong tuwa. Bagong tututono. Emoh lho. Aku
Kok omah piye? Aman, Gareng iki senengane ngono kae kok semen ke wae dirasake dhewe. Bagong Aja edan. Kae kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kowe tanpa belani iki piye? Iki ngapa ya iki? Ora ono apa-apa kok wis Bagong, non. Gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae ra kakangmu to? Nggih. Ayo tututono. Ayo kok sik alon-alon kok. Omong ngene kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko sak diajar ratu gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Omong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring apa? Bagong. Non. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan niku rumangsa duwe ponokawan Gareng mboten? Lho, Gareng iki ponokawanku. Ah, nek kowe ngakoni Gareng iki ponokawan sampean, kena apa Gareng kena masalah kok sampean mboten ngewangi? Komedo. Aboyo sampean iki do menyang wong genah ratune wis digdaya gagah pideksa kulite padha Baladewa, dengkul matos. Kok Prabu sampun duka lho, Bagong nganten niku sok nyuwun. Kok malah do meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngetutke sampean pinten taun? Wis ora iso tak itung. Ha kok sampean meneng wae. Sampean ikhlas nek Gareng mati. Sampean lila nek Petruk mati. Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak belani. Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petruk mati. Ora. Ngopo begogok nang kono? Sampeyan tau tate dimong Gareng napa durung? Durung ya wis. Ah, syukur. Oh, jan angel kok Baladewa niki jan. Ndur aku takon ngopo? Ndara Werkudara, Ndara Janaka aja mbelani kok Sinuwun Ndarawati kok ora mbelani. Kok sik to? Aku dibelani Gareng dek kapan? Belum. Sampeyan niku duwe garwa 3. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Sampeyan ajeng dicekel Ndara Permadi. Nggih ta? Ndara Permadi nalika semanten dilekke kalih Gareng. Gus, nika Kang Raka, ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Bima Jembawati arep dijukuk saka mburi, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng nambut saning akrama niku gegarane ming seneng, keplok tangan loro. Nek wis do keplok tangan loro ajeng dipundi meneh. Terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin, niku ora dibujuk Gareng, ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho, apa ngono tenan? Weh, domongi kok. Asli kula krungu dhewe. Kowe lah dalah. Iya, semen aku njaluk pamit tak mbelani nolo Gareng. Sampeyan tahu durung dilabui nolo Gareng? Durung masa dilabui. Sampeyan krasa mboten jaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kanjang. Yo, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa, sing gelut Gareng. Sampeyan mati mboten? Gareng niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora Gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dhewe labuh-labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike Gareng nang kono kuwi? Wah, edan. Iki ngono aku dilabui Gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ratu ajare. Wis tau dilabui Gareng rong. Gareng ki anakku. Waduh, klenu e. Wah, saking mempengku. Sinuwun Puntadewa. Piye Bagong? Sampeyan niku jaman babat Alaswana Marta. Sapa sing nyingkirke jin-jin? Lah sapa? Nala Gareng. Niku nek nggon mantra jin pintere ra jamak-jamak. Sampeyan mboten belani? Aku ra iso perang. Aduh, ya. Iya. Ya wis yo, nonton karo aku yo. Nah, 1 second gue tuku tiket. Wih, pancen mengar jaluk dhewe kok. Oh, badhe to, wong tuwa rak dipancal-pancal wetenge. Wis senengane naboki arep menur rejeki kok senengane beda to, Men. Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marahi Ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok jaluki tiket. Wong apa kowe? Asline dudu aku, Pak. Asline Bagong sing iki ra menyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa, Pak. Popo kari. Terus apa jenenge? Terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Men delok wayange dadak ditodong pokari karo rokok sewadah.
Sapa kowe? Engko tak duduhi wonge, Pak. Ciri-cirine ndase ra thukul rambuté, Pak. Kuwi meh dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Bagong kae tututono darat-darat sendiri wis tak dawuh Bapak Semar. Bocah kendele kliwat barat. Mecece mripate ning kok kendele ora umum. Wah, dalah wangun, member kowe wani. Mergo kowe nggawa adimu sing dedeg piateke dhuwur kaya ngono. Petro. Mundur. Iki tak rampungane. Reng, iki awakmu cilik kaya ngono kok diantem kae pisan modar tenan. Petro. Kowe ora ngiyas karo aku lho. Aja ngatoske banyu ngempukke watu lho. Arep kaya ngene iki nek tanding karo menungsa iki nganti kalah. Wow. Bumi langit tangkep. Wis tenan. Nah, tinggalan. Oh iya. Nek ana apa-apa nyeluk aku ora sudi aku ora rampungi dhewe. Oh iya. Piye, Neng? Aman. Oke. Anus maning jajaran sekertaning bawana iblis lan menungso murang tata. Lho. Kowe arep mboyo karo Semar Badrana dadekke tumbal apa anggepmu sing doting pendana ngene iki ora ngayom karo Semar Badrana ya. Aku anake mbarep. Petro anake nomor 2, Bagong anake nomor 3. Apa tak anggap Semar kuwi wujuding sato kewan kok arep tanggo tumbal ning negaramu. Semar arep tak boyong, ora usah dadak nyentri-nyentri suaramu. Wose kowe nek mepalang karepku tak banting ambyar. Piye? Ku tak banting ambyar. Weh lah dalah. Wani ana sing tak wedeni apamu. Leno pangendamu. Wah, kurang kaprayitnan ketiban sikilen dara Werkudara. Aku ngerti saiki. Aku lek muni Ndara Werkudara seru banget. Ndara Werkudara Ndara lagi mlaku terus njangkah. Mulane kendele ra jamak-jamak nganggo teknik kaya le. Nandangi dhewe ya modar. Lho iki ngopo iki? Kowe iki ngopo, Gong? Aku arep kaya Werkudara ya. Werkudara. Tungkulmu mlosok ora. Ayo terus ditutke kae. Yo, wah nek kae imbang le. Wah, Werkudara dasar Baratata. Nalindra. Prabu Jayengloga ya, Prabu Jayengloga. Ayo, Semar tak jaluk. Boyongan Semar yen wis glethak bathange Werkudara. Wah, jebul dadangmu parah.
Ati. Aku ki belani Ndara. Aku ki ya arep heeh ning cara cepet karo kowe. Masa wong mencolot kon ngerem. Setan ora, demit kowe. Den. Ndara. Napa, Den? Pedro. Nun. Ratune ning tumandang rusuh. Lah pripun? Wah, kupingku dicokot. Wah, panas neng awak. Terus pripun? Kan pripun? Pedro. Nun. Wah. Kowe nembango. Waduh. Kok yamene to? Mengko. Wis. Ndara kula Werkudara satriya ngaloka mboten bakal kasur mungsuh. Ndara Werkudara wong gagah lawan sentosa. Dasar satriya gagah luwih ampuh sapa-sapa. Ndara Werkudara satriya sinuwun. Ndara kula Ndara Werkudara. Ndara kula Werkudara. Penak banget matamu iki. Kene iki Ndara Werkudara iki biyen ngono kuwi. Nek ngene anu Kantaka mesti cedhak aku mesti Petro kowe nembango. Wah, dhek seneng banget terus grega. Ngono kuwi lek mlaku. Ayo terus aku dinyanyake gah. Ayo tantro. Ya terus nyanyake. Ya enggak mau. Aku nyanyake Ndara. Nyanyake ra. Heeh, gong. Tak nyanyake, gong. Tak ajarke. Ya jebol sak gegem tenan. Ya wis. Kowe nekat banget kowe ora. Kurtane bawana. Wah, ladal. Pancen ora iso disangga enteng. Kowe ngembe karo Prabu Jayengloho. Tiban pusakaku. Kyai Candra Wirayang ora jebol Cacamaja tuntang Nalendra Prabu Jayengloho. Pinunjul ora kalah karo sapa-sapa. Ulah tak
padha kok nang getihe dan iki napa Gus Ndara Janaka bondo kowe Petruk kowe kena ngopo? Omong sing cethuk. Aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene. Menengo Petruk. Nggih. Wis gek tangi. Sampeyan kira tau nuthuk kula lho. Niki kok ketegelen sing buanter banget. Ya truk meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nuthuk barang. Lha niki wong tuwa lho, Dek. Napa? Dudu aku. Sinten? Bagong. Ra ngawur. Ora ngapa-ngapa kan utus apa tak kowe iki sine tumbak cucuan. Karang kajempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, Gong rene. Rene. Ngapa ya, Mas? Mas apa? Kowe nuthuk ndasku, ngono to. Nuthuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Mak prinding ya aku. Karo Kakang nih kok kurang ajar Petruk. Eneng opo? Kula dereke Dara Werkudara Mungsa Prabu Jayatlaga. Iya. Ndak-ndak Dara Werkudara niku kantaka kula tembangke menyang ya presata kulinane Dara Werkudara nek kula tembangke mesti terus gregah. Iya. Sare kepati nek kula nembang terus gregah. Goleki kula ngekek ide. Iya. Niki wau kula tembangke niku mboten obah. Mboten obah blas, mboten obah napa-napa. Sareng kula ungak. Sareng kula ungak dadane enten getihe den. Munyo. Ada apa cengelmu kowe? Ngapa kowe ngunekke aku munyo? Aku iki ngapa melu nyampar sirahku barang ngapa? Aku ora jarak. Ora sengaja saking kagetku Dara Werkudara dadane metu getihe. Heeh. Edan. Kok biasane dadane metu kusune. Kok metu getihe kowe piye? Dara Janaka klepat aku ki ya arep klepat to. Sirahmu ngalang-alangi kok. Ora sengaja. Yakin ora, Tru? Sumpah. Kowe lah mbok bumi langit tangkep. Ora sengaja aku masa aku nendang sirahe kakangku kualat. Oh iya, Ya wis nek ora sengaja. Wis kono gek mangket ngono. Ndak sak kadohan to Ndara Janaka. Iya. Asem kleru dalane rame. Gong, aku engko durus mengko. Iya. Kok kleru sik. Wo, liwat gang lor kuwi apa? Oh iya. Tak jaganane. Tak nggawa bendho. Ku anggere liwat kene kesusu arep gajul raiku. Bus. Yen modar ora. Ning tenan Ndara Werkudara tak nyanyake ora tangi, Cuk. Ora tangi tenan. Dadane metu gede. Heeh. Wah, nek ora tak tandinge, anu aku tak liwat kene wae, Cuk. Ngerti kok ya. Demit tenan. Tak buacok sirahe kok ngerti ora. Gus ngatos-atos lho, Dek.
Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa, ya. Werkudara wis tak kunjara, tak bondo, tak kringsung sikile. Ayo, yen perlu Pandhawa 5 bakal tak bondo kabeh. Kawan Petro nggih matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lepat atur kula Diagung Pangsami. Iya Petro ora dadi ngopo. Peperangan geger to. Iya geger piye? Ndara Werkudara manjeng milani Bapak Semar Janji diboyong dening Prabu Jayeng Loga. Wah, tandange Ndara Werkudara mboten kanten-kantenan. Nalika semanten jawah kantaka terus kula tembake Ndara Werkudara jumeneng malih, majeng malih. Ning mboten ngertos sangkan paraning bilahi. Ndara Werkudara kenging pusaka dadane rah ndlewer saking sak lebete dodo terus kula mlajar wadul kali Ndara Janaka. Iya. Werkudara piye? Wis dibondo kali Prabu Jayeng Loga. Terus Janaka Ndara Janaka kuwi majeng. Prabu Jayeng Loga, ayo Kakang mula bondo war mbelani. Prek. Prek kuwi apa? Ndara Janaka ngantem Prabu Jayeng Loga. Dies klekar candak meneh, antil meneh, dies blangsar. Terus kanu Sinuwun Jayeng Loga nglepaske panane. Ndara Janaka kene ngendodo sep ambruk. Ndara Janaka saniki pun dibondo. Dilebokke teng pakunjaran. Kula mun jantung sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma sinuwun. Ya jagat Dewa Bathara. Yen to pancen kaya mengkono Petro mbok menawa Janaka lan Werkudara wis pinesti kudu tekaning pati. Ya wis. Kowe ngerti apa ora yen pati uripe menungsa mau gumantung marang sing gawe jagat. Ampu dikaya ngapa yen wis pinesti kudu tekaning pati bakal 1000 dalane. Muga-muga Janaka Werkudara upama tekaning pati tinampa ning kasuwargan. Kok piye iki? Kok ming nyemenes cilik-cilik nyemenes. Muga-muga tinampa ning kasuwargan. Kok ora nesu ya, Kok? Angel kuwi. Kuwi nesune angel kuwi. Aku iki bojone dijaluk wong dikekke. Ratu sing pancen ikhlas lahir batin aja kok bojone pati uripe dijaluk karo sak pepadane urip. Waton nggo kabagyaning wong liya pati uripe dikekke kok. Ratu Getih Putih. Ha iya, ning saurarane kudu digawe nesune. Menek sinuwun kula duwe nesu malih buta mburimu kuwi. Endi tenangan kowe? Aku ki ngomongke. Kok tak kira ana buta tenan. Kaget aku. Wong nek ora nglarani kakangane kok gedhen lho. Amun kagete kok sikile mancal bangkean ora. Sorry ra. Panjenengan mboten duka. Petro wis dadi pestine dhewe-dhewe. Wis aku ora bakal piye-piye. Mbok menawa wis kudu mengkono lakon ning Janaka lan Werkudara. Ndak borongake kelawan kowe. Piye mbonmu ngrampungi ratu kae mangsa boronga wong sing arep diboyong bapakmu. Oh nggih mpun. Ya Kang ya. Luweh. Wis kentekan akal aku. Ratu kok iya. Adine di pateni mungsuh kok mbok menawa wis pestine mbok menawa wis kekakep gawe sing kuwasa. Iya kuwi. Negara li arep tentrem piye nek carane kaya ngono kuwi. Ratu iya. Mbok yo nesu apa piye tak weruh sampeyan iki nesu piye ngono lho. Sampe ayo gong terki nang Indomaret. Golek kerokan jenggot.
Apa kowe? Wis ora kanggo bablas nek cara aku. Ana carane ngono kuwi teneh dulure entek kabeh. Sampeyan ora nesu bablas. Wah, wis ora masuk nek cara aku ora masuk. Kisanak Prabu Jayeng Logo. Iki Prabu Puntadewa. Iya dasar kepara nyata. Apa pancen kowe ingkang mateni Janaka lan Werkudara? Dasar kepara nyata. Weh, nek cara. Ih kowe. Napa iki, aku bengok iki nuntun Puntadewa iki kaget. Kowe digapake kowe. Digajul cangkemku ning lirih. Ih kowe ngono ya. Aja ganggu kowe senengane ganggu kok ora. Yen pancen kaya mengkono sinuwun malah aku pasang yogya katuju ing ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sampeyan ingkang bisa narbuka kasuwarganing adiku sakloron. Yen perlu aja ming adiku sakloron ingkang mbok suwargake Puntadewa golekno dalan kasuwargan. Lakon pencangkamu parat kowe. Wah, wis ketiwasan sinuwun. Bagong napa? Wah, wis. Kula jane niku wong urip anti nek kon nangis. Nang kepeksa dina niki kula kudu netes kelo. Lho. Netes kelo mergane apa? Alah. Iya ngopo? Wis wong nangis kok kon crita. Piye kok? Aku kowe nangis aku wis dong. Lakon sing dumadi piye aku wis ngerti kok. Oh, cangkeme gareng kok knalpot. Nalpot dasmu ya. Bagong ning apa? Ndara Werkudara kepikut ing mungsuh. Lho, Werkudara kepikut mungsuh? Heeh. Lek omong ampun cepet-cepet kula malah bingung. Terus Ndara Janaka ya kepikut mungsuh. Lho, Janaka ya kepikut mungsuh. Sinuwun Dharma Kusuma, sinuwun. lho, Yai Prabu Darma Kusuma piye? Ketemu kalih Jayeng Logo. Yo, terus Jayeng Logo Sumbar. Ayo, adimu loro wis tekaning pati. Kowe arep ngopo kowe Puntadewa? Aduh. Sinuwun. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. sebab apa? Jalaran panjenengan sampun kepareng narbuka kasuwargan kagem adi kula kekalih. Adimu wis tak pikut. Menawi mekaten kula ugi dipun padosaken margining kasuwargan. Weh, lakon penjawu ndrantak. Jolali. Sing jolali apane? Petro, Nun. Piye ceritane? Mboten ngerti wong sing ngerti kowe kaya le. Heeh. Sampeyan percaya kali kula. Ndara Puntadewa ya kepikut dening Prabu Jayeng Logo. Wah, keparat-parat cacat ngene. Kon piye kaya ngapa ratune tandangane legane. Weh, lata. Balas. Iya. Nek ya ora ngono kuwi carane, Tru. Balas kok ndur nganggo teklek. Tatu endasku. Ora sengaja strek. Sengaja wae ora sengaja apa. Wong ketok kok kowe mulane ket mau kok nyeseki glugu. Digawe karet nggo gawe teklek mban nggo bales aku. Iya. Dem-deman kowe. Ini ngerti ora? Endol. Syukur kowe sikile dengklang kok arep nendang. Tak endane malah gegeblak kowe kapan.
Hati-hati lho, Tru, musuhe abot tenan iki. Ndara anu Baladewa ditutke gong diawasi. Oke. Maning jajalan sekurtane bawur iblis anak. Wah, ngewa-ewake tandangmu. Wah, kaya iso wani ndirat mesti abang mecawas iki kligen. Kowe mikut para Pandhawa kake. Baladewa bandanen. Wah, klikne panjang kamu kelakon mati dening piye? Kelakon mati dening aku. Kuwi mateni Baladewa. Kowe ngerti ora? Iki ratu ing ora tau nante mambu penantang. Kowe nantang Baladewa sasat, kowe nantang Sang Hyang Yamadipati dewaning pepati. Pengen ngruput modar dijongake nyawamu kowe. Sigra ngliga Kyai Candra Wirayang parandening cipta Sang Begawan Jayeng Loga mboten nedya mejahi nata Mandura parandene nedya damel wiranging nata Mandura jumlorot Kyai Candra Wirayang kenging dadaning nata Mandura nalika semanten salah kedaden wujud Sardula kagiat sangya para Panakawan wau. Jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah, nibake panah tanpa taliwara kowe jiring getih wedi mati. Petro aja parangi ngarepanku mikira. Patrajange ratu kae. Den. Apa? Ora krasa kowe iki. Kok aku matur kok isih apa? Sampeyan mboten kraos. Lho, krasa ngopo? Entuk nanti ya, Tru? Entuk nanti jemputmu iki. Ku nek ora ngerti masalahe takon sik to, Gong ora seneng nanti. Sapa ya? Kowe tak omongi mesti kaget le. Iki kok lelakone kok matumpa-tumpa kaya ngene. Ngapa ya aja nangis iki? Ya nek sedulur, nek udu. Tak omongi iki. Hah? Ngapa iki? Iramu mlebu kuping ae. Keri kaya klebon curek. Curek jengkulmu. Hah? Masa? Tenane to? Tenan yakin. Alah, jan kok tumpuk sak penae sik. Ngapa ki? Geng. Apa ya? Iki sapa iki nutuki bokong iki? Kok iso omong to? Ini tengok mburi kene. Tak omongi mesti kowe kaget. Sapa ya? Masa? Lho. Kowe ngerti urung gak? Urung. Temen. Edan. Ngerti urung? Wis. Oh, termelu iki. Oh, sampe naik di kacang panjang kowe ya. Nesu ora miso kok ora medeni reng kacang panjang ki apa ora? Den, apa Petro? Nuwun sewu. Mas paosaken suku kemawon, Den. Suku piye? Sukunipun dipun paosaken. Lho, sikilku yo kene. Disawang ri. Lho iki wah piye Petro kok kaya ngene piye? Lho. Wah, aku kok berangkang Petro. Wah, ciloko Petro, aku kok berangkang piye? Sampeyan mboten
wujud Sinuwun Mandura. Iki piye aku nganggo jaket loreng? Niku mboten jaket ning sampean salin wujud dadi macan. Lho, nggih. Kok dadi kaya ngaten. Sampean wujud bracan. Bracan karo macan beda. Mung beda gedhe cilik. Nek asine padha. Waduh mati aku. Wah, wis pripun kanane kaya ngenten iki mbok ora sek-sekan to. Sek-sekan iki kowe kok. Mundur. Ya, mundur. Bareng rada mundur. Nah, rada jembar kok. Uyu-uyukan wong kelire jembare Raja Mak kok uyu-uyukan. Pripun to? Waduh mati aku. Petro aku tak wadul bapakmu wae. Den prayitna semuris seka balik titiyoni Gandayani. Petro iki sapa? Ndara Baladewa, Pak. Lah kok wujud kaya ngoten, Den? Semar, aku mati Semar. Aku kuwi ratu, lah kok dadi wujud Sardula kaya mengkene. Merga kena pusakaning Jayeng Palugon mau. Mancen ora kena disangga entek. Ndara-ndara kula ilang dibondo kalih ratu sabrang nika wau. Sampeyan wujud Sardula, Semar. Aku ora perkara nggonku wujud kaya ngene. Ning aku ora bakal bisa bali marang negara Mandura. Yen aku ora iso bali kaya wingi Semar. Saged ampun kuwatir. Niku mung daya kemandening pusaka sing jeneng walating pusaka menika mboten slaminipun gesang, ora kaya walate sing gawe urip. Nek pancen tandurane ala, walate mengke ya bakale nek sing nibake sing gawe jagat niku biasane selaminipun gesang. Yo. Ning nek niku mung pusaka sing ampuh, ora bakal selawase sampeyan wujud kaya ngono. Ampun kuwatir enten sranane. Sranane apa? Sampeyan manggoleki pakunjaraning Pandhawa teng pundi? Sinuwun Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka niku dipikut mungsuh. Nek sampeyan iso ngluwari kula mestake sampeyan iso bali kaya wingi wujud Nata Mandura. Apa tenan ngono? Nggih. Ning kepiye nggonku bakal goleki Semar yen to aku mlebu Karang Pradesan, mesti dioyak-oyak dening kawula Karang Pradesan. Yen aku mlebu ngalas, yen ketemu karo satu gawak liyane mesti aku gelut karo satu kewan liyane mau. Kula kanteni anak-anak kula. Nolo Gareng, Petro Bagong kowe keturna macan iki. Waduh. Piye, Tru? Manut nek aku ki wong Mbak Abdi didhawuhi ya manut. Piye, Gong? Aku nganu awakku ora penak, Tru. Awake ora penak. Saploke Ndara Baladewa dadi macan lho aku ki gregesi asli. Ki mau karijin karo Bapak Arjen Bali, pengen kerokan malah ngetut-ngetutke. Kono aku masuk angin duduk. Piye, kowe kelangan lho, Tru, nek nganti ana apa-apa. Nek nganti engko Ndara kok anu Baladewa ora tok tutke iki nyemelangi Gong. Wah tenan lara awakku. Bagong, wong waras ngaku lara. Muga-muga mandya ucapmu dhewe. Kowe lara slawas cangkem memer. Wong tuwa ora tatanan ora. Lara ora sehat. Kok muni masuk angin wis keluar dari belakang. Wong tuwa nek nyepatane kene wedi ro Bapak. Wedi Semar ki dewa. Nek mandi ucape masuk angin seumur hidup, gawe aku jek akeh. Iya. Wadhake sesuk isih pentas ning piyungan bareng. Masuk angin mau. Semar ki ngomong cangkem ora dodonge ora. Karo Bapak kok nyangkem-nyangkem ki ya men ya teger anak kok. Mula aja sok ngaku lara, aja sok ngaku masuk angin nek awake waras. Engko ndak diamini karo wong akeh kowe ngrekoso. Sehat. Tak gedhek cengelmu tenan. Lho bapane an gedhek cengel ora. Pun mang ditulke anak-anak kula. Yo Semar. Anak-anakmu tak gawa. Nggih, Pun. Lah kowe piye? Pun to. Kula wis gerang. Kula wis tuwa. Kula ngerti srana napa sing kudu kula lakoni. Yo, aku manut karo kowe. Nggih, Mang. Nolo Gareng Petro Bagong macan iki derekno ndaramu Baladewa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, ngetoke. Yo Nang yo, yo Tra yo. Yo.
Lurah Semar Badranaya. Sigra mendhet sumping Lombok Abang. Den banting wonten ing Bantala. Ical wujuding sumping Lombok Abang. Ana Lurah Semar Badranaya ingkang Lurah Genggang Sarikma citrane. Wis dikeparengake dening sing murbing jagat. Kowe kedadian saka Lombok Abang. Semar. Nek eneng ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe rasa selak, kowe rasa kumbi. Manuta. Dikapak-kapake ya manuta, mendha ora ngerti nek kowe kedadian saka Lombok Abang, Semar. Wong pinter ngaku wong didaya kowe mungsa Prabu Jayeng Loga kentekan ngakal. Bendara-bendaramu kabeh wis kepikut pancen kuwi ingkang ndak karepake lan dadi niating Prabu Jayeng Palogon. Kejaba kowe Pandhawa kudu tekaning pati, kowe ya kudu mati. Lah boyong marang papan panggon aku dadekke tumbal dina iki. Kersane ajeng tindak pundi? Nggih Gus, kersane ajeng tindak pundi? Jumbuh karo dawuhe wong atuwamun lho Garing Mitra apa dene kowe Bagong. Aku kenen ngupadi menyang endi dununging para Pandhawa. Yen aku bisa ketemu lan para Pandhawa mestine bakal bali kaya wingi wujudku. Ora wujud macan kaya mengkene. Nah, monggo. Dipun mantengaken pangestinipun sinartan pambudidaya. Kula kinten nek panjenengan nyuwun dhateng kepurihanipun Gusti, nyuwun supados ingkang dipun damel kepenak utawi damel gampil anggen panjenengan badhe mulih kados wingi Gusti tartutu mboten badhe kendel. Nggih. Kula derekke teng pundi mawon. Pun sampun kuwatir kula jagani Ndara. Yo. Tutul aku jantraku mlebu teng alas monggo kula derekaken Ndara Baladewa. Monggo Gus. Putra Pandhawa tata kanthi sareng.
nalika den prayitna semuriris semuriris iko balik Mas Purnomo sidam karing bawana langgeng Ismaya swanane ngabiyantara ulun mongko tanpa ulun timbali apa to kang dadi wigatinira Ismaya nuwun sewu ulun ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Ismaya luntompa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu untampan ana Ismaya nggih kula pundhingga jimat dayanana ing kasantosan apa to kang dadi wigatine kita sowan kekilapan menapa paduka ulun ngertos dhateng mobah musik ing manah kula teka sampeyan dadak nyuwun priksa dhateng ing abdipun Ismaya iya lamun kita wis matur kang kaya mengkono yektine ulun kang kalambatang kelawan legetaning ati kita Semar nggih monggo kula semanggaken sayektine kita bakal mutah kelawan Jawata utamane kelawan panjenengan ulun nggonira bakal minangka dadi pangareping para Pandhawa ambangun negara Ngamarta teka dina samengko Pandhawa malah kena pacobaning dewa ingkang wujud nalindra saka tratah sabrat satemah para Pandhawa ilang kapikut dening mungsuh Semar kula wonten dawuh kita kuwi nadyan derajate ngaceplik nanging kita kuwi titising Ismaya wayah ulun kita minangka dadi ganeping Jawata nadyan to kita mapan ana ing jana luka mula sak cipta kita dadi sak sediane kita bakal ana apa ingkang kita ngendikake sarta kita ucapake sayekti bakal kababar dadi kasunyatan jumbuh lawan nalika kita sak pejagong lan para Pandhawa nalika padha ngrembug gone bakal mbangun negara Ngamarta kita ngucapake lamun kanugrahan bakal bisa ginayuh yen to Pandhawa bisa ngrampungi pacoban sabab antaraning kanugrahan lan pacoban mono tekane mesti bareng lan ora bakal bisa dipisahake ya mung jalma pinilih ingkang bisa ngrampungi pacoban sayekti bakal nampa kanugrahan kita isih kelingan nggih kula tasih kemutan Bu Kulun lajeng apa ingkang dadi ucap kita sayekti kababar dadi kasunyatan kanthi kaya mengkono nadyan kita mutah kelawan Jawata mboya bisa tumindak apa-apa sabab pacoban mau yektine adile mung kudu disandang sarta dirampungi mula Semar aja pisan-pisan katon ringkih kang dadi ati kita aja katon banjur sumendhe marang panguwasaning dewa nanging budidaya supaya samengko pacoban iki mandhut marang para Pandhawa bisa ilang ya saka kita dene urane ya kita ingkang kudu tanggung jawab Ismaya gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung nggih kita sagu dipun selak ana tanpa guna pancen iki dadi kewajiban kula kudu kula ingkang ngrampungi lamun kita sagung ngrampungi pacobaning para Pandhawa sayekti kita bakal dadi pamomong sejati Semar Tampanana wahyu pamomong ingkang bakal ulun paringake kelawan jeneng kita Ismaya bisa momong sangya para Pandhawa lan momong kawula Ngamarta lan momong kawula Karang Kadempel matur sembah nuwun tanpa pepindhan sasampunipun nampi kepareng kula nyuwun pamit mandhap wonten ing jana loka surti ati-ati duga-duga digawa Ismaya
Kresna Tandulasa hanyakra ring Sang Resi Janawi Suta mring Sang Resi Janawi Suta lah sinuwun Ndarawati ya Kakang Semar aku ingkang tansah ngulatake marang Kakang Nayantaka geger karang kadempel bareng ndak sawang Nalindra ingkang ngamuk mau ora sak baening Nalindra kula banjur aku ngoncati karang kadempel aja nganti kepirangan nata Ndarawati lah kok jebul Kakang Semar uga ncat saka karang kadempel sajake sowan Sang Asih Prana sinuwun pancen ngendikaning Sang Hyang Padawenang paring dawuh dhateng kula kedah mekaten lampanipun para Pandhawa anggenipun kepengin kasembadan lan rancak anggenipun bangun ngamarta kedah saged ngrampungi pacoban ingkang dumadi wonten karang kadempel terus ngendikaning Sang Asih Prana piye Kakang Semar kula karo sampeyan sing duwe kewajiban kudu ngrampungi perkara niki sampeyan kali kula ora kena pisah merga sampeyan iku dadi pengayomaning Pandhawa kula dadi pamomonging Pandhawa awi tetunggalan manunggal ngrampungi perkawis menika ayo Kakang Semar dak derekake mangung sireng sata kula kon dadak kendel nolo garing wonten dawuh Petro wonten dawuh Bagong wonten dawuh wah jebul isih kinayoman marang panguwasaning para dewa ketitik ora kendhat nggon nyuwun marang panguwasaning dewa dewa paring pituduh iki jroning alas dak sawang pancen katon kaya ora wujudan apa-apa nanging iki pakunjaraning para Pandhawa nala gareng napa nggih Petro iki kunjaraning Ndara Pandhawa weh apa nggih Gong apa nggih burung iki pakunjaraning para Pandhawa weh lah apa iya heeh pon macan niku gak dipripun carane supaya iso ngluwari Pandhawa sampean supaya iso bali kaya wingi uni Ndara yata laruta saking godha sang kula yen amutusa Sang Sri Cancut Taliwanda Sardula kedadosan sang Nata Mandura sigra anebak wujuding lawanging pakunjaran ingkang datan kasat netra satemah jebol wujuding pakunjaran katon ngalela sangya para Pandhawa nadyan Sardula wenteh bali kaya wingi uni Nata Mandura Prabu Baladewa Yai Prabu Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Baladewa kanggo aku ngaturke panuwun Koko Prabu kula ngaturaken panuwun Koko Prabu dawuh sami-sami Yai Haji nyatanipun pancen kula ingkang dipun pasrahi kewajiban dening Kyai Nayantaka supados angulari wonten pundi denengipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur mangayu bagya sekti jumuruk. Dene samangke sampun pinang ya lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yai Haji Werkudara Janaka tasih kepareng sugeng apalipun Yai.
Lho, iki Yayi Prabu Kresna inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kula wau kula nguncati peperangan. Karena kula sampun mangertos bilih kekiyatanipun Nalindra Sabrang menika kula wau mboten saged dipun sangga enteng. Yo, ngantipun Kakang Salim wujud dados dadi wujuding macan nganti iki bisa ngluwari para Pandhawa. Syukur-syukur. Sakniki pripun sinuwun? Kakang Semar jumbukan ngendikaning Sang Hyang Padawenang. Ya mung Kakang karo aku ingkang kudu ngrampungi perkara iki. Werkudara. Nggih. Mbarep utawa Yai Aji kadangmu sepuh iki gendongen kondur nyang Karang Kadempel. Yo. Kula Koko Prabu Janaka rasa melu-melu iki dadi kewajibaning pun Kakang ngestaken dawuh. Koko Prabu Mandura. Nggih. Nderekaken Yai Aji kondur dhateng Karang Kadempel. Lah ratu mau piye? Kula ingkang saged tanggal jawab Koko Prabu. Wis kelakon tak boyong. Waduh, nderek mangayu bagya seketi jumurung. Wadya bola bekas anjim setan. Ing mapan ning dandang mangure dina samuga bakal mangan daginge Semar. Nggih. Lajeng kepareng paduka. Ora bakal gawe macak. Hak cokote jangkane Semar renggal tekaning pati. Menungso ora tatanan parusmaning jajalanat. Wah, lah kok jebul diapusi karo Semar. Ilang wujude Semar Batranaya mung wujud lombok abang sumpine Semar. Wah, amuk legane atiku. Oh, wah. Ora dadaran katon saka kene kowe kledang-kledang kowe ngapusi Prabu Jayang Palukon. Wah, Clorong Candrawinayang mati dening aku wis Semar. Piye Pak? Keneng Pak? Ora. Sing nempet nang kelek. Ya syukur mak tratap aku. Piye Pak? Keneng ora Pak? Ora. Waduh mbok mau keneng, Gus. Bagong lambene ora, bapakne kok malah mbok mau keneng. Petruk panah iki ora sebaene, Petruk. Panggraitane kaya menungso. Lah kok dadi tak sikep kaya ngene kok isih jolo-jolo kepengin ucul saka tangane Semar. Lah pripun dewange napa pripun Pak? Rasah tak tandangane dhewe ya. Wah. Wah. Ya, tenang. Sopo kae Pak? Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala kok. Waduh, Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala. Waduh, Bathara Kala. Kowe nek wis niat metu ngono raup ngono.
nirokke omongane Kakang Surandida. Aku melu kaget kok seneni ora. Lho, Bathara Kala. Bathara Kala kok. Iso meneng ora kok culek mripanmu. Ya wis. Nek ora kanggo. Terus iso carane ngalake Bathara. Sinuwun Darawati datuli tindak mrene. Nggih. Wis Petro, mbon. Nang endi? Nang mburi sampean. Sinuwun Darawati. Emang samana mangadilin wae. Ana sasmintan ingsun jagat paisane Bathara. Edian. Tandha tenan Truk, yakin. Asli karo letonge mambu iki, Truk. Karo letong mambu iki ora. Petra wong edan ngono. Sinuwun Darawati, Petra ana apa tindak mriki? Iya. Niki nek mboten sampean sing temandang mboten ajeng rampung. Merga kala niku wedine mung karo Wisnu. Nek Wisnune ora ketok kalane ngambrang-ambrang teng jagat. Ratu Darawati lho. Aja mbok sawang Ratu Darawatine nanging sawangen. Aku iki Sanghyang Bathara Wisnu. Lho. Bathara Wisnu ya. Kowe tau tate kapok lan nyebut teluk karo aku duk nalika semana. Kelingan ora? Aku tau tate maca srandhuing awakmu wit saka bebathuk nganti jejempol sikil. Kuwi ukara caraka balik apa perlu tak sebutke meneh? Wah, mati aku. Jaluk ngapura. Yen kowe njaluk ngapura tak ngapura ning Baliya. Aja ganggu gawe wong Karang Kadempel. Bathara Kala, kowe dewane Ngangkara. Kowe dewaning tumindak sing ora becik. Aja malik paningalih kawula Karang Kadempel luwih-luwih. Sanak kadang mitra kawruhku sing lenggahe ning temuwuh sakiwa teng kene Bali. Men kene tentrem ayem rukun lan tansah majinamadan daya dinayan aja mbok gori godho. Ya aku njaluk pamit. Pusakaku ilang tak kedhepake. Iki Semar Badralaya. Wah, edan. Aku bareng krungu swaramu kok kepengin ngambung. Edan iki opo iki? Aku kok dadi malah bergairah. Aku kok pengen nyium dirimu. Woi, edan aja kemur. Ayo mati. Mati aku. Ya obat-obat lah ra tenan kok. Aku wis ngerti nek kowe iki durga mula ambune parfume ora pangling odorono. Obat-obatan parfum kuno banget odorono. Aku iki pancen wong kuno ya parfume kuno. Obat. Ayo bali. Ayo bali aja gawe katentreman kene padha congkrah. Aja gawe geger kahanan kene. Kene ben ayem ben tentrem ayo anak buahmu go bali ora go bali tak ajar kabeh. Nyuwun pamit kakek Semar. Ora pangling Petruk iki. Wah, cangkemmu. Iki ngopo iki? Wah, Satya Nunggul Pawanan. Raden Ratakuwar. Warakudara. Wah, yo ora
nrimake ratu Gustiku Uncali Tungkak. Petro wis rampung. Wis tak rampungi. Wah, ora kondo bau-bau. Sisane isih ora. Nggih paling cilik-cilik niku. Wah, aku golek keringet. Madangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mikolan gunung paripurna Den karang kadempel pun padhang Pandhawa monggo kula dherekaken miwiti mbangun Ngamarta ya mugi-mugi tansah njayeng bawana mangya katentreman mangya karukunan mangya kamanunggalan lair lan batosipun ya Semar purnaning gati sura sudra janangrat suwuh brasta kaping 10 Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara